Sampai nang ngombe banyu kuwi. Heeh. Koyot teh. Rasane piye, Pak? Enak apa ora? Rasane singir-singir piye ngono. Kaya campuran kunyit. Perlu Pak iki apa? A few moments later. Ngombe. Bebat sih lah. Aduh. Perut rasanya nggak enak gini. Yang kamar mandi sih lah. Assalamualaikum. Nanti wong memakai. Oh no. Loh. Kok sana teh nih gini. Perasaan aku kan jelek teh. Ayo di mana? Oh ya gini rasanya. Iya ge. Ya. Enak. Kok teh kok jamu. Lah. Jamu iki. Weh. Piye iki? Ah. Ah, tak ombe banyu kumang lah. Loh? Banyuku kok entek? Apa sih ngombe ki, Mang? Pak. Pak, Apa, Bu? Teriak-teriak. sampean nang ngombe banyuku iki, Mang yo. Nunggu sik. Iya, Bu. Sampean nang ngombe banyuku iki. Heeh. Lah koyot teh. Tapi rasanya kok Allah. aneh, Bu, rasanya. Piye rasane? Piye, Pak? Enak apa ora? Rasanya singir-singir piye ngono, Bu. Kayak campuran kunyit. Perlu Pak iki apa? Iki galian rapet lho, Pak. Terus sampean itu nak kudu rapet, Pak. Mata nih gue Pak. Terus ceritanya kalian apa tuh, Bu? Iya. Ah, sembuk. Sing salah sapa Ibu mu taruh kene ke? Lah pikirku anu lah. Lah aku Iya, ngaku Bu. mangke kebelet karo pipis lho, Pak. Lagi piye ki? Lah. Nah, Apokmu kapan kowe ya malah dilambil. Joclutak. Ngono kuwi akibate. aku rasa nguyo, Bu.